puas gitu kan nopo-nopo kan. Wong intine kan ben warna ireng gitu. Dengan pelek serep maksudnya pelek kan pecah. Pelek pecah, kalau ganti pelek serep. Pelek kok kan buang kali songgong. Napa enten juragan ngene iki buang wae gawe sial. Datang lo. Tapi ini kan tong bidang ombo mboten pati apik nggih nang di sawang. Kudune tong bidang-bidang.